Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'du. Poro sepuh, adi sepuh, poro kiai, poro ibu nyai, Yai Gusnan, lan ugi sanesipun Pak Kepala Desa, Bapak Kasun, sedaya perangkat, ugi para santri, putra putri, para wali santri, ugi putra putri, sederek sederek, sedulur sedulur, sedaya ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Saderenge kula matur kathah niki kula setengah sedasa pas. Kula batasi sak jam mawon niki. Jam mawon, ikhlas gih sak jam gih. Eh, niki perlu persetujuan riyin niki. Sampun disetujuani sak jam gih sak jam. Tapi kula gih nyuwun, saderenge mengke didungani sesepuh, mengke ampun kudur miyen ben majelis menika dados majelis ilmu ingkang barokah. Niki mengke kula nyuwun sing sepuh sing tentang mriki sing donga. Pak Kusnan mawon mriki kula nyuwun Pak Kiai Kusnan sing donga. Nggih. Nggih, saderenge didongani Kiai Kusnan ampun kundur nggih. Nggih, pun. Mohon setuju niki. Koyo DPR ae. Pun. Para bapak, para ibu hadirin ayyuhal hudur, as'adanallahu wa iyyakum. Niki bulan Syawal tanggal 7. Nggih, tanggal 7. 7 Syawal. Menika masyaallah saestu selama sebulan penuh kita berjuang, ora mangan ora ngombe. Niki perintah agama sing menjadi salah satu rukun Islam inggih punika saumu Ramadan. Alhamdulillah kita lampai dan kita di bulan Syawal menika saling maaf memaafkan. Mila kula matur atas nami pribadi, atas nami keluarga kula, atas nami sedaya mawon kula mewakili jenengan, kita saling maaf memaafkan. Minal aidin wal faizin, taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim, amin ya rabbal alamin. Pun berarti wis kosong-kosong niki.
kula jenengan sing krungu swara kula niku, kula nggih mewakili pribadi kula lan pribadi jenengan saling memaafkan. Ora nate ketemu so, duwe kesalahan. Boten namung persoalan sudah ketemu atau tidak ketemu, saling memaafkan niku kados dawuhipun Allah, afallahu amma salaf. Mungkin somben kuwi ya lek ketemu duwe salah sudah dimaafkan. Sing wis liwat-liwat salaf, afallahu amma salaf nggih sampun saling memaafkan. Bahkan Nabi piyambak niku wong sing jelas maksum. Maksum niku ora duwe dosa. Para wali para anbiya niku maksumun. Dijamin mboten gadah dosa. Niku mawon tesik purun istighfar. Lho, pripun to? Ora duwe dosa lho njaluk ngapura karo Gusti Allah apa meneh awake dhewe sing kathah dosa. Lah ngoten. Jadi kita saling maaf memaafkan. Ini sebuah napa menika saestu ajaran ingkang sangat-sangat terhormat dan minulya sangat. Pun halal bihalale rampuh. Intine halal bihalal niku nggih ngoten niku wong eneke nggih namung teng Indonesia kali Malaysia. Teng Mekah mriko nggih mboten enten halal bihalal niku mboten wonten. Niki hebate ulama-ulama kita niku, ulama-ulama Nusantara niku luar biasa. Mboten enten teng Irak, teng Maroko, teng Amerika, teng mboten enten sing enek wong Indonesia kali Malaysia. Niki luar biasa ulama-ulama kiai-kiai kita niku luar biasa. Pun. Salajengipun para bapak, para ibu, awake dhewe niku pripun beda-beda. Nggih monggo nggih. Enek sing dari sisi fisik, enek sing warnane rodok kuning-kuning, enek sing putih, enek sing ireng, enek sing coklat, enek sing cemani, enek sing macam-macam. Irunge ya ngono beda-beda, enek sing mekrok, enek sing bangir, enek sing pesek, enek sing gitu nggih. Beda-beda. Rambut ya ngono, enek sing keriting, enek sing lurus. Enek sing bringosen, enek sing ora bringosen, jenggot, macam-macam. Beda-beda. Secara fisik. Niki narasi kula niki. Dari sisi fisik lek ora percaya niki lho sidik jari niki lek jenengan damel SIM 10 jari nggih Pak Lurah nggih 10 jari napa niku dikeki mangsi niku apa jenenge jempol jari sidik jari paspor ngoten damel paspor lek badhe teng luar negeri niku nggih. Sidik jari kita ini lho sak donya ora enek sing madani. Lah ora percaya njenengan tanggal polisi. Jempol kula niku sidike jari sidiknya, sidik niku gambar niki. Niku ora enek sing padha sak donya niku. Masyaallah. Ora kena dihapusi niku. Dadi lek badhe teng luar negeri niku teng imigrasi niku pun komputer niku. Sidik jarine Lukman kula niku. Kok dipalsu mboten sakit konangan dijamin 100% konangan pripun jenengan niku artinya berbeda-beda. Nah pekerjaan juga demikian berbeda-beda. Enek sing kados kula sing namung mulang ngaji ngeten iki, enek sing kaya Pak Lurah kala wau, enek sing kaya Pak Kasun, enek sing kaya Mbah Kiai Kusnan, enek sing tukang macul, enek sing tukang buruh, enek sing ning pasar, enek sing ning kantor, enek sing nyupir, kula niku mboten sopir. Enek sing tukang selawatan ngeten iki. Niku pun fitrah niku. Mosok sakmene kabeh dadi lurah kabeh. Ora mungkin.
lurah yo siji sak desa. Sak desa lurahe 10 ora enek, sak donya ora enek. Ngene to nggih. Niki mengki kula jelas nih ben anu mengki gen lari. Nah, sing duwe do beda kados mekaten niki. Maksud kula, alhamdulillah senajan beda-beda. Ning siji sing padha niku. Napa niku? Umat Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, niki mulai niki. Umatnya sinten? Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa umat Muhammad niku? Masya Allah Pak. Mila senajan berbeda-beda lek cara teng negara niku Bhinneka Tunggal Ika ngoten-ngoten niku. Sukune beda, bahasane beda, tapi satu. Apa itu? Negara Republik Indonesia. Lah niki kula tarik teng umat Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napa senajan awake beda-beda ingkang kula aturaken kala wau. Ana sing ireng, ana sing cemani, coklat, kuning, putih sak pinunggalane niku. Kita sebagai umat Rasulullah kudu bangga. Oh nggih enek sing dadi banser bareng ngeten iki nggih to wau kula dereng nyebut. Bangga dadi umat Nabi niku. Bukan berarti membanggakan diri, benten lho. Bangga kali membanggakan diri niku benten. Tegese bangga niku sak polah-polahe awake dhewe sing macem-macem. Kula namung dereng nerangaken enek sing polahe ora karu-karuan. Enek sing kemalan nek wedok kemayu. Enek sing pentos. Sak macem-macem iku lho panjenengan sing beda-beda ora karu-karuan niku wau. Tetap bangga menjadi umat Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kranten napa somben ing akhirat awake dhewe niki kok kabeh khususe sing teng mriki niki umume umat Islam sak donya sing umate Nabi Muhammad mangke mlebu surga dhisik. Nggih. Keterangane ngoten. Dadi umate Nabi Adam, Nabi Idris, Nabi Nuh, Saleh, Hud, Ibrahim, Nabi Musa, Isa dan sebagainya dan sebagainya niku keri niku mengke. Dhisik wong kali alang niki lho. Dhisik Mbah Yahman niku lho ya. Amin. Wis serius niku tenanan ora guyon niki. Mula bangga. Umat Muhammad otomatis umat yang muslim. Niku mboten usah kula jelasne secara detail. Lah umat Nabi Muhammad niku wonten sing ghairu, sing non muslim. Saya bicara yang muslim mawon, sing non muslim ora usah dijagong. Nggih. Paham? Lebu dhisik. Mergo napa wonten keterangan teng hadis-hadis kathah sing nerangaken umat-umat Nabi Adam dan seterusnya niku mangke antri niku mengke. Antri karo Mbah Yahman. Ning Mbah Yahman kali kula dhisik kula. Mbah Yahman antri kali kula. Guyon, guyon. Lah niki guyon niki. Lek dhisik dhewe kuwi tenanan, mboten guyon. Mula umat Nabi Musa, Nabi Adam dan seterusnya mengke niku padha sambat. Padha sambat karo nabine dhewe-dhewe. Wahai Nabi Adam, saya ini umatmu. Tolong, help me, help me. Apa help me ini? Tolong aku. Tolong, tolong. Lek seru mulat, lontong, lontong. Maaf, aku gak iso nulungi sampean. Senajan sampean ku umatku.
sing iso nulungi mung Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam lho piye. Dadi umat nabi-nabi Adam Idris iku somben jaluk tulunge marang Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apunten. Mergo napa? Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Masyaallah. Umat Nabi Muhammad kita bangga. Mergo Nabi Muhammad niku diutus untuk seluruh alam. Sementara umat Nabi Adam sing njaluk tulung kala wau mboten saged. Mergo nabi-nabine niku namung kanggo kaume dhewe. Kanggo umate dhewe. Ora sampai tekan tulaan. Nabi Adam ku ora sampai tekan tulaan. Mung kanggo kaume dhewe. Tapi lek Rasulullah senajan teng Mekah disarekaken teng Madinah tetep rahmate tekan tulaan. Ngoten. Niku bangga. Nah, niki kula emutaken jenengan sak niki kok iso sampe ngoten. Kula pun matur wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Nomor loro, jenengan niku ben salat 5 waktu insyaallah wong kali alang iki sing hadir khusus niki wis hafal kabeh bacaan tahiyat awal maupun tahiyat akhir sing saben dina 5 kali dibaca itu urung ketambahan bonus sholat-sholat sunnah. Insya Allah jenengan pun apal. Buat namun insya Allah yakin kulo, yakin jenengan pun apal. At-tahiyyatul mubarakatus sholawatut jeng seru dah. At-tahiyyatul mubarakatus sholawatut toyyibatul lillah. Apal nggih? Pun kula urutke sak niki. Niki kata sing dereng mireng. Lek sing sampun mireng alhamdulillah. Kejadian itu ketika Rasulullah kepanggih Allah Subhanahu wa taala dalam peristiwa Mi'raj, Isra Mi'raj, sing Mi'raj. Ketika Mi'raj keterangan langit siji loro telu pun niku mubalek-mubalek kathah niku. Khotib-khotib pun nerangne niku. Teng SD napa Pak Guru-pak Guru pun Bu Guru-bu Guru pun mengkisahkan. Nah, kula sing niki. Ketika Rasulullah kepanggih Allah Subhanahu wa taala, kepanggih niku. Waqad qaba qausaini au adna. Kepanggih ngoten mawon. Otomatis ketika ada pertemuan itu saling menghormat. Nyuwun sewu, niki nembe mawon kedadosan kula dugi mriki kula nggih dihormati. Ngoten nggih. Kula dihormati sugeng welujeng wong Jawa lak ngoten. Sehat. Kawelujengan. Alhamdulillah pangestunipun nggih, pangestu berkah panjenengan. Padha karo at-tahiyat. At-tahiyat niku maknane sedaya penghormatan. At-tahiyat sedaya penghormatan. Kanjeng Nabi memberi hormat kepada Allah. Padha karo kula-kula tambah melih, Pak polisi ketemu atasane, hormat. Malah nganggo tangan bareng ngeten iki. Nggih napa nggih? Camat camat Pak Lurah ketemu camat, nggih ngoten. Nggih, Pak Camat, nggih. Gitu Pak Lurah.
Pak Camat ketemu Bupati, nggih ngoten. Anak ketemu bapakane ya salaman memberi penghormatan. Wis niku lumrah. Demikian juga Rasulullah at-tahiyat lillah kagem panjenengan Allah. Kan ngono maknane. Al-mubarakat saiki kula urut siji-siji at-tahiyatul mubar sedaya keberkahan Gusti. Lah ngono lho, gampangane wong Jawa ngoten niku. Ming nganggo bahasa Arab mawon. Al-mubarakat sedaya keberkahan. Keberkahan ku apa to? Kesaenan. Al-barakah ya ziyadatul khair. Barokah niku maknane tambah kesaenane. Sedaya keberkahan. Apa terus e? At-thayyibat. Thayyib-thayyib sedaya kesaenan, ngempe-mepe padha meh padha. At-tahiyat, al-mubarakat, as-shalawat, as-shalawat sih, as-shalawat. Rahmat ta'zim, sedaya penghormatan. Shalawat niku maknane. Mula shalawat kita ini menghormati Nabi karepe. Mula shalawat apa iki jenenge himasal. Disnafa. Disnafa niku lek cara dimaknani ya menghormati Nabi. Ya Nabi, salam alaika. Kan ngoten to nggih? Isine lak ngoten. Menghormati Allah, astahiyat, al-mubarakat, as-salawat. Napa terakhir? At-thayyibat. Wau sampun kula jelasaken sedaya kesaenan lillah. Kagem Allah. Lek cara dipraktekne nggih Gusti Allah, cara-cara di gestur tubuh. Ya padha karo Pak Lurah iki ngarepe Pak Bupati, nggih, Pak Lurah nggih, Pak Bupati. Ya ngono. Iya para Pak Lurah. Apa enek lurah ngarepe bupati? Ya Bupati, heeh, ora enek. Enek ora, Pak? Tak praktekne lho secara gestur. Ngarepe Pak Bupati ngene lurahe. Ya Bupati, wae. Ya ditempilingi. Iya apa ora? Ya sik ngeten. Kanjeng Nabi ngoten. At-tahiyat, al-mubarakat, as-salawat, at-thayyibat lillah. Paham, paham, paham? On, kula teruskin lagi. Niki saya sangat lho niki. Apa yang terjadi? Terus at-tahiyat nopo? At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Terus e assalamu alaika. Allah bareng dihormati ngoten niku. Langsung uluk salam dhisik. Ora ben-ben iki. Gusti Allah sing uluk salam sik lho niku. Aja diwalik. Assalamu alaina sik at-tahiyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah assalamu alaina walik niku assalamu alaika. Lek wong Arab biasa salam niku nganggo dhamir kaf mukhatabin assalamu alaik. Jarang sing ngagem assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh jarang. Dan nek kepanggih gatuan assalamu alaik, assalamu alaik. Lek di ka di waqaf ni dadi lek nggih to nggih. Lek diwasolne assalamu alayka, lek diwaca waqaf assalamu alaik. Assalamu alaik. Ya to? Assalamu alaik. Lek kula maknani jlentreh mah salam niku kula jelaske bab salam assalamu sedaya keselamatan. Wah ini kan tekan subuh betul rampung. Ini perjanjiannya wis sak jam. Mau sak jam mau. Assalamualaik. Ditambahi orang mandek sak mono. Rungok no tenan ini rungok no. Ayuhan Nabi. Ini kira orang jos orang mungkin. Ayuhan Nabi. Jadi Allah
ulo salam yang Nabi, yang Muhammad itu nganggo pangkate. Sing lek nyeluk nabi-nabi liyane mung jangkar. Ya Adam, ya Idris, ya Nuh, ya Ibrahim, ya Musa, ya Isa. Lek karo Nabi Muhammad, ayyuhan nabiyyu. Allahumma shalli ala Muhammad. Anggo nabi. Walah, wis nabi niku wis ora nek sak ndure nabi. Apa makhluk menungso sak ndure nabi apa? Profesor. Halah profesor ini kene lho sian. Sak ngisore nabi itu mungkin sahabat. Sak ngisore meneh tabiin, nggih to nggih. Bareng tabiin tabiin wali-wali, ulama-ulama. Profesor sak ngisore sian. Dokter apa meneh? Lili sak ngisore sian. Ayuhan nabiyyu. Assalamualaikum ayuhan nabiyyu. Sak niki niku logikane ngene. Pak Lurah namanya Mustaqim. Ki enek wong lho, Kim Takim. Ngono kuwi ya rada piye ngono. Tapi Pak Lurah mekro irunge. Kula yo ngono. Jae sapa wani nyeluk aku? Man Lukman ora enek. Pak Yai, wah ngene mekro irung kula. Gena wong nggih. Logika mawon apa meneh tambahi Kanjeng Raden wae ya mau wekrok sak ngisor-ngisore. Ngono lho. Bukan nabi. Lu saking ale ngurmati Allah dihormati genten ngurmati ayuhan nabi. Wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamualaikum ayuhan nabi wa rahmatullahi. Cara dise assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gusti Allah uluk salam sik. Senes nabi. Aja diwali-wali, nggih. Mula teng fikih, fikih hukume, uluk salam dhisik niku sunnah. Jawab salam wajib, nggih napa nggih? Ning ganjarane akeh sunnah niki wau, mergo Allah niku wau. Paham? Jadi mula lek ketemu kanca Islam, cepet-cepet uluk salam ben ganjarane luwih akeh. Assalamualaikum. Cepet mawon, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, kesuwen. Ning ya apik, mboten salah, ming kesuwen sithik, ngono mawon lho. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Wis cukup. Ditambahi assalamualaikum, Gus. Wah, ya mekro irunge. Assalamualaikum, rah-rah. Wis rah ngene wis mekro opone, lu. Assalamualaikum, Kim. Wes. Ora menghormati jeneng ini. Paham? Kita itu harus menghormati. Hidup itu saling menghormati. Lah Pak Lurah itu cuma Pak Lurah, Pak Kasun sih lo. Assalamualaikum Sun, Kasun. Ngono kuwi yo seneng. Nggih to nggih. Wong kene dalang. Assalamualaikum, Lang dalang ngono yo mekro irunge nan. Mak nyaman ku dalang. Saling hormat, hormat menghormati. Lek wis saling hormati niku salam datine. Uang niku lek saling hormat menghormati kaya atahiyat kemudian assalamualaikum niku uripe dadi salam. Dadi salamun, dadi selamat. Adem, damai, peace. On, diteruske apa lagi? Mudeng napa mboten? Mudeng. Tangombe sik, tangombe. Santai mawon ngaji ini santai. Kula nu senes mubalek nggih. Ngeten niki ngaji model pondokan ngoten mawon nggih. Senes kados Anwar Zahid sing lecek niku. Ngono rada lecek niku. Pon. Diterusne. Bareng wonten salam. Uluk salam sange Allah otomatis kanjeng Nabi yo jawab, wong wajib hukume. Jawabane napa nggih? Waalaikumsalam, waalaikumsalam. Yo cara teng tahiyat niku assalamu alaina na niku ndomir nggo aku. Nah niku maknane aku. Assalamu alaikna, assalamu alaina. Nggih matur nuwun ugi salam kula. Ngono lho.
ning nek terusin neh ora mandek ning kono. Kanjeng Nabi eling karo wong sing rena-rena ning kali alang iki mau lho, sing cemani, sing coklat, sing putih. Kula kan termasuk rada kuning-kuning sithik. Lurah niku rada ireng sithik. Ken ora ngantuk. Ampunten Pak Lurah guyon nggih. Kanjeng Nabi kelingan dalang iki lho, kelingan dalang bareng. Masa kelingan wong Kanjeng Nabi wis dhek mben dalang lagi saiki ku piye? Oh, aja ngono, aja ngono. Kanjeng Nabi niku weruh sadurunge winarah, Mbon. Niku pun aturan agama, Mbon. Aja kokean takok bangsa digawe rasional. Nabi wis edho, aku rung lahir jaman semono masa eling karo aku. Rahmatan lil alamin. Iku pertanyaan-pertanyaan bodoh lek ngono-ngono niku ora usah digatik, gak ora usah dinopo, ora usah digagak, ora usah digagas. Kanjeng Nabi kelingan. Kanjeng Nabi niku ora nggo awake dhewe wong rahmatan lil alamin. Wong arep sedo niku lho, Bu, Bu, rungokno iki. Arep sedo niku Kanjeng Nabi mboten nyeluk-nyeluk garwane mboten. Padahal teng mriku wonten Aisyah sing wayu sing Humaira niku sing pipine abang-abang niku. Mula jenengan niku senajan pun sepuh ritek. Niku lek teng dalem ngoten niku ya wedakan sing wayu gek dikeki abang-abang. Gen mengke yang kagunge ben wayu. Ngoten. Terok-terok Siti Aisyah. Lek abang-abang niku pondok jenenge pipine. Niku sae niku ora kok pripun-pripun sae, Bu. Bulurah ngono. Bulurah ya tumbas kosmetik sing nggo abang-abang. Istri kula niku eh nggo abang-abang, ben aku nyawang iki iso. Ngono. Wis teko pengajian wis uprut buluk, ah ora semangat. Teko-teko omah jam 12 bengi. Wis wis ora menarik pula. Wah, beda nyeneng nih, kabeh dadi seneng. Serius nih, ora serius nih, serius. Dan itu mboten nyalahi aturan. Wong Kanjeng Nabi lek nyeluk Siti Aisyah niku romantis sekali. Ya Humaira, wah, istriku yang cantik. Lek wong saiki cantik. Pipinya merah. Romantis Nabi niku. Bon. Kanjeng Nabi kemutan sing diceluk arep sedo niku lho ummati ummati ora zaujati zaujati Aisyah Aisyah ayo mboten lek kula niku lagi lara watuk flu ngoten niku wis njaluk tulung krana tuh ana obat prokol ngono lek mboten Nabi zaujati apa ummati. Nah, akhirnya kula wangsulaken kula wau jawab salame niku mawon kelingan jenengan, kelingan Lukman, Lukman sik lan jenengan nomor loro. Anjen napa kelingan Lukman, wah kaya Lukman ya Lukman. Yahman nomor loro, lurah nomor 3. Guyon nek niki guyon. Napa terus e? Niko Kanjeng Nabi umat kula sing teng kali alang sing soleh-soleh tapi nenek soleh lho. Sing soleh-soleh inggih uluk salam dumateng panjenengan. Wa ala ibadillah. Pripun to? Assalamu alaina wa ala niko. Kali alang sing soleh-soleh kawula jenengan niko nggih uluk salam. Paham paham. Baleni neh. Assalamu alaina wa ala ibadillah. Ugi kintun salam saking kawula-kawula kali alang sing saleh-saleh. Alhamdulillah.
niki judule bangga dadi umat Nabi niku mau lho. Paham? Dadi awake dhewe niku wis ulok salam karo Gusti Allah melalui Rasulullah. Allahumma shalli ala Muhammad. Nembe krungu. Pun insyaallah pun mireng. Ning kula baleni. Lek enek sing urung krungu ya, muga-muga iki krungu. Ngoten. Sapa sing ora bangga? Awake dhewe pun assalamualaikum ya Allah. Mpun lek ora mlebu surga kebangetan. Saleh lho nggih. Lah saiki maknane saleh iki piye? Saleh niku saleh. Saleh niku sae. Dadi lurah sae, kasun sae, kiai sae, santri sae saleh. Sae yang luas. Rumput saleh. Makani wedhus saleh apik. Weduse ya dipakani sing apik-apik. Wedhus diombeni sprit ya. Watu-watu. Mboten saleh niku. Ya lek mung ngene siji sak gelas rong gelas ora apa-apa lek wedhuse seneng ya jale glogoki sprit yo malah ora karu-karuan. Niku contoh mawon, contoh sing liar mawon. Soleh nyambet damel teng pasar soleh, nyambet damel teng kantor soleh, jadi guru madin soleh, mahasiswa soleh, min ibadikas solihin. Berarti wong sing soleh-soleh niku pun jawab salam dumateng Allah melalui Rasulullah. Ya Allah, masya Allah. Bangga no mboten jenengan. Dadi umat Nabi bangga mboten? Senajan senajan umat Nabi niku urip ana ing zaman akhir. Zaman akhir niku maknane zaman sing pancen akhir. Berakhir, Nabi berakhir. Mula bar Nabi Muhammad niku mboten enten Nabi Malik. Lah kok ana sing ngaku-ngaku nabi ya niku ora genah niku. Kan beberapa tahun yang lalu kan wonten media-media heboh mengaku nabi Lia Eden macam ngoten niku iki wis ora genah kabeh niku. Mula awake dhewe urip di zaman akhir sing akhir pancen berakhir, nabi berakhir. Tidak ada nabi lagi setelah Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku. On saleh saleh soleh niku mboten kudu teng masjid terus. Bendina teng masjid mawon soleh belum tentu. Soleh itu ada di mana-mana. Engkang kula aturaken teng pasar aja bisa soleh. Teng kantor bisa soleh. Dadi Pak polisi yo duweni hak soleh. ABRI tentara, petani dan lain-lain sakit soleh. Niki penting kula aturaken. Biar awake dhewe niku mboten terjebak pada satu hal tentang kesalehan manusia itu. Wonten mriku kalimat as-solihin min wa ala ibadillahis solihin. Dadi dalang yo soleh. Dan kelebihan umat Muhammad itu dimanapun bisa bersujud kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sementara umat-umat dan agama non-Islam itu ibadahnya di satu tempat, bersujudnya di satu tempat. Nyuwun sewu. Agama non-Muslim ada yang di satu tempat namanya gereja, di wihara. Kalau kita dimanapun bisa beribadah ning kene lho, aku sholat ning kene ora apa-apa. Kene wong nggih. Ning masjid yo bisa, ning omah yo iso,
nying alas lo yo iso, nying kantor iso, nying diae. Kelebihan daripada Muhammad beserta umatnya bisa bersujud dimanapun berada asalkan suci. Gini omong, gini. Sementara yang lain tidak bisa, ibadahnya ada di satu tempat, di kuil. Nah, oleh karena itu, karena berada di semua tempat asalkan suci, inilah kelebihan daripada rahmatan lil alamin. Ngoten lho karepe niku. Jadi semuanya punya hak kesalehan, punya hak menjadi sholih. Sehingga ketika kita sholih, kita salih, kita saleh, macam-macam kula aturaken niku oleh bahasa dunyane saleh. Kesalehan kita sudah uluk salam, jawab salam kepada Allah melalui Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, diterusaken sakniki. Saksampunipun pertemuan yang hebat, akhirnya malaikat semuanya domblong. Apa bahasane Indonesia domblong? Bengong, gumun, jembleng, domblong. Lek cara diunekne, wow. Apa yang terjadi? Langsung malaikat bersaksi, asyhadu alla ilaha illallah. Niku persaksiannya malaikat. Wa asyhadu anna Muhammadan. Tidak ada Tuhan selain Allah. Muhammad utusan Allah. Jadi kita sepele at-tahiyatul mubarakat sing jenengan waca 5 kali dalam sehari plus salat-salat sunnah, ternyata mengandung makna yang luar biasa kados ingkang kawula jelasaken. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Mula awake dhewe sing bangga dadi umate Nabi, mula ning dindinggon sakniki padha selawat-selawatan dengan berbagai macam tradisi. Sing hari ini tradisine koyo ngeten-ngeten niki nek terbang. Lek sing dek mben jaman kuno ana selawatan Nabi kentung. Kata mana tung tak kentung. Wiku yo diruri Pak Lurah. Wah niku yo sae wong niku. Jaman sakmono. Niku sae. Temriki tes enten kata mana Nabi ngono. Diuri-uri, isih urip. Diuri-uri Pak Lurah. Malah Kiai Habib Pak Dekulo niku, masya Allah lek kon ngundang kataman Nabi niku sampai subuh. Kula sunat niku dihibur niku. Mulai jam 11 tekan subuh. Lha sugungane ya ora umum ngentek-ngenteki. Ya ora apa-apa kok. Oke sedakoi malah. Kataman Nabi, niku nyah ngopo jaman kuno sampai saat ini foto sholawat. Lha mergo umate Nabi sing Nabi ini kok Nabi ini awake dhewe kaya ngoten niku kok. Nabi ini awake dhewe kaya ngono kuwi. Awake dhewe dilingi Nabi, ora gelem ngurmati Nabi lho kebangetan. Ngono saiki enek sing ngelok-ngelok nih malan, malah iso ora karu-karuan. Lek dilokne ya wis ben rasa nesu. Mergo urung mudeng mawon. Ngoten mawon nggih. Ya le, lek ana sing ngelokne kowe, wis oh berarti dereng mudeng ora usah kowe bringosmu mekrok-mekrok, ora usah, biasa mawon. Nah, sakniku niku titik-titik selawat acara manten selawat. Lek kula matur, wah intine nggih namung muji-muji Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nu mulai ujung kaki sampai ujung rambut niku wis ora enek kurangi terpuji.
Lah pripun Imam berjanji sampai gaya kata-kata anta syamsun anta badur, engkau pakaikan matahari, engkau pakaikan rembulan, bayu. Orene Pak Lurah brengom semua yo. Wes. Lek nabis kula tak matur rada ekstrim nggih, rada ekstrim. Lek muji-muji nabi sak dobolmu wis ngono. Sah. Mergo koyo ngoten iku nabi niku. Wong Gusti Allah lho kula salep dhisik. Lah awake dhewe sing reget koyo ngene. Umatnya nabi kepengin muji nabi ya teh angel men. Gusti Allah muji innallaha wa malaikatahu yusalluna alan ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wasallimu taslima. Allah malaikat muji padha selawat cadobolmu. Dan ini gil, hambok mengkitkan subuh kon terbangan ini muka-muka yo betah ya, bergowes. Pemenang mahalul kiam bareng ngadek nyangopo, ngadek ngadek bareng. Lo lagi ngata niku ada be, lene wong mulya niku ada be ngadek. Bupati tekong lu cuma amat tu karo lurah semua ini. Ya lah. Niku adab. Lha pripun? Wong panjenengan adabe ngoten niku sae tur niku. Lha sing karo Kanjeng Nabi. Wes ngene. Ya Nabi salam. Niku adab. Apa Nabi ki hadir? Kita meyakini Nabi hadir. Kok gaib? Yo usane gaib wong Islam niku. Ya diperhatikan rukun Islam niku mayoritas gaib, percaya karo Gusti Allah, rukun iman, rukun iman. Iman kepada Allah, nate weruh. Gusti Allah. Lha nyapa kok percaya? Oh, iman pancen percaya surah kagak takon. Gaib. Iman kepada malaikat, nate weruh malaikat. Gaib. Tapi kok percaya? Oh, pancen percaya, malah-malah ditambahi sing wajib dingerteni. Bon. Wajib dipercaya. 10 Jibril, Israel, Israfil, gitu nggih. Mungkar nakir. Rokib, Atid, dan sebagainya. Padahal gaib niku, ya sudah niku tauhid, wajib iman, titik, ora kok takon. Anan meneh kodok kodar, sesuk mati percaya ora? Lha pancen Gusti Allah ngersake aku mati iki lho bar pidato mati. Iman wis titik. Ora perlu rasional-rasionalan. Nah, Nabi hadir percaya wis ngono ae. Mu ora ketok, pancen lho rada kasar matamu ngene ngono maneh. Dadak ngono barang wis waktu adab niki. Ya Nabi, salam niku adab. Tata krama. Ngoten, paham-paham? Ora sedulur ning ngopo itu tak ngadeg bareng kuwi malah jenengane le ngadeg karo ngene-ngene bareng. Wah, Nabi nyang ngopo ya saking nikmate karek-karek karo ngantuk ya Nabi. Mboten napa-napa. Lah pas mahalul kiam ora ngadeg ya ora apa-apa. Bupati teko ora ngadeg ya ora apa-apa ning kurang beradab. Piye napa nggih? Zaman Pak Harto kae presiden. Bayuh. Teko ngene SD bareng kon jujur SD SMP siswa-siswane niku lho kan ngadeg niku nggih to nggih. Lho niku sahae niku.
Pak Jokowi arep rawuh, ngadek sae SBY rawuh. Kan ngoten. Lah sakniki Nabi. Paham. Muga-muga paham lah. Kulo sampe iki insyaallah kok. Sae lek ora percaya kali kula ya mboten napa-napa, kula mboten meksa. Pun. Berarti tekan ndi iki mengsek lali. Artosipun bahwa Nabi kita sing Masya Allah, ujung kaki sampai ujung rambut dengan kata-kata yang indah mengawai dhewe ora paham. Marro'a wajha ka yas'ad. Dajjal, lek awake dhewe weruh wajahe Nabi, pais. Ora iso dibayangne. Apa iso? Mimpi. Ngimpi roh wajahe Nabi. Delalah yo angel meneh, ngimpi yo gendruwo sing ngene. Keterangan sapa sing weruh aku ning nggon mimpi bener? Mergo setan ora iso ngendong-endo. Bersyukurlah lek enten jenengan ngimpi kepanggih Nabi. Kula lu sampe sakniki jujur e urung nate. Apa meneh lurah? Apa meneh dalang bareng? Ning muga-muga ya wis nate. Muga sing ketoke bendina ngeten iki ya angel ketemu Nabi niku. Duh. Ya saat dijamin bahagia. Paling tidak kula nggih pun sowan, minimal dereng nate ngimpi nampi kula pun teng masjid Nabi sallallahu alaihi wa sallam ya Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam ya Nabi Allah, teng makome Nabi sampun. Yo pamer yo ben kenyataane yo apa. Pun kula pun sing ngantos haji umroh insyaallah. Pak, lek teng ajeng makome Nabi niku ros-rosan iki kaya protol rasane. Terharu ora mungkin nangis tapi ya enek mawon sing rono wong ora mudeng teko kono ming domblong ngene iki mergo kurang selawat mungkin lek sing ngeten-ngeten iki tak jamin tak dongakne kabeh muga-muga iso ziarah rono lek ziarah rono protoli nang awakmu nang wis aneke wis keder wis. Piye kalimat kula mentek ning ngesen. No wangis kedok. Mruwinding. Wong meneh ngerti artine. Lah mahalul qiyam yo plola-plolo mergo ora ngerti artine. Padahal maknane nyuwun sewu ya Nabi. Salam alaika ya Rasul. Salam alaika. Ya Habib, Habib, wahai cintaku. Habib, beb. Wong saiki niku ning gon WA niku baik-baik entut berut. Rayuan gumbal mukiyol yang saat ini dulu. Baik-baik. Habib, ya Habibi, ya Muhammad cintaku. Cinta apa? Wongnya kadu gandrung niku, buat sakit kulo awain kulo nate nom, kulo nate nom, jenengan yo nate nom, sini ngajeng nol, wis tuwek engkle ini nate nom lo, yo nate gandrung karo mbokin di war niku, alah ngaku orang ngaku wah, kulo wis waduh iya druk zaman rikolo arep rapi, zaman saat ini pacaran jenengan kulo yakin buatan pacaran buatan tapi kan pernah ada rasa tuh. Wes mekrok kabeh wis. Mual harturu bareng kelingan nyanyi dik. Ayo teman-teman. Wis macam-macam ekspresine manyu. Kula apa meneh? Kula niku dek men ulang tahun. Padahal urung tadi kula kiki kembang. Kula flower rose, bunga mawar putih. Kula kei niku mekroke iruke Pak mini. Padahal ngur kembang nih.
Mula-mula teng mahalul kiam kene iki enek sing nyawur-nyawur ni kembang ya, pas mahalul kiam nggawa kembang to lele ora ketang kembang apa ning kene eneke. Mang kantil apa ngono. Rasul ya Rasul. Niku iku bentuk cinta. Jadi kembang kuwi nang bentuk cinta nang. Ora kok ngebreh. Nyang apa kembang disebar-sebar ki malah-malah lek ora nek kembang ya ben rada wangi-wangi enek minyak wangi kei. Nggih napa nggih? Utawa nek kebul-kebul enek wangi-wangi ora enek ya areng tok tapi ora wangi nek areng. Itu tanda cinta. Kula maknani ngoten ampun dianggep apa kuwi klenik kuwi tek dukun bareng enek enek menyane bar yo ben. Itu tanda cinta. Kulo niku lek ulang tahun sing paling seneng kulo ditukai kembang karo minyak wangi. Ora kok kulo jaluk jenengan mboten, tapi lek enek kiriman minyak wangi seneng kulo. Ning minyak wangi yo sing larang-larang ora murah-murah. Sing Eropa ngono. Ha, mboten-mboten guyon. Kulo niku kolektor minyak wangi, watah minyak wangi kulo. Kulo mbok enek 200. Sing iki sing paling kula senengi siji. Aud niku kayu gaharu. On. Jam. Beh, kurang 5 menit. 7 menit. Dados bendah. Nabi ini awake dhewe sing masyaallah awake dhewe yes kudu mencurahkan mergo sing iso nulungi awake dhewe niku somben sing paling agung niku hak prerogatif di akhirat itu Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nek ning donya presiden arep ngangkat menteri, mecat menteri, niku presiden. Tapi lene akhirat Rasulullah mula dijenengke syafaatul uzma, pitulung ingkang agung. Hanya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Senajan para-para wali, para sahabat dan pi syafi'i ulama kiai juga punya hak syafaat, tapi cukup syafaat, bukan sampai uzma. Pun terus solawatan apa mulai zaman kados mekaten. Ini satu catatan terakhir karena niki kira 5 menit iki gua apa edwi. Solawatan itu umpomo, bukan umpomo nih. Kulo anjurkan. Orang ming hanya formalitas kados mekaten tok. Geleme selawatan lek enek acara. Iki bareng semangate selawatan yo lek enek acara. Saiki maksud kula niku ayo ngalembono muji-muji nabi ning omahe dhewe-dhewe. Iki sing abot. Kira-kira aku tak takon. Jenengan nate ngatamke dibak diwimpli ning omah. Abtadiul imla'a bismillahil aliyah mustanir faidhol barakati ala ma ana la wa la wastamnihullah ta'ala ila akhiri. Atirillahumma qabrahul karim ning omah dhewe. Ayo. Semangate lek ngene iki. Yo ngene iki apik kula mboten ngomong elek. Nang dewe nang ning omah. Lakonono. Insyaallah engko gampang. Apa hajate? Mahalul kiam yo dewe ning kamar. Ya Nabi, nate ngono kuwi dewe ning kamar. Omeneh lurah blas. Kula mboten kok ngajak elek. Insyaallah kiai kosna nampere yo ronate kok ambre. Lek kula mboten pamer, Pak.
kula usaha. Kula mboten lima takuluna mala tafalu. Kula waca. Katam. Sak majelis katam. Lek wis lancar insyaallah mboten nenek 20 menit pun katam, tapi lek sing maca maca berjanjian niku rada angel, gitu Pak. Bahasa rapi kan rada angel niku. Apa meneh sing maca rapi grutal gayu rong jam niku. Tadi ulalai rong jam. Tapi lek mun kulino abdadi ulimla abis teng dalem dhewe wis. Syukur karo anak bojone mahalul kiam bersama keluar ndah indahnya itu. Kira-kira aku ngajak apik apa elek iki? Kira-kira sakit dilampai. Insya Allah tujuannya mau balik mungkin ngajak saya ngeten iki. Kula teng termas niku wong medal pacitan dialani lek apik udalane gemrudak ngus. Kula ya kudu ngajak apik niki lek ora gelem ya monggo gelem ya alhamdulillah. Nggih to nggih. Insyaallah mboten ngajak elek kula ajak apik ning kamar dhewe ning omah dhewe. Dhewe ya monggo karo bojone giliran kowe rawi siji, kowe rawi loro, kowe rawi telu. Wah ndah mareme niku. Sing marem sing kula jenengan dhewe sing marem. Nggih. Lek mbah aku ora iso tak ngrungokne tok ngrungokne tok niku wis jos niku. Ampun minder sing rumangsa ora iso maca putune sing maca jenengan sing rungokne pun jos niku. Sing penting gelem sak majelis ngrungokne. Purono mboten. Kurang apa kula le ngajak sae niki. Kula mboten lima takulun kula lampahi Pak. Tapi ora bendino. Mungkin pas malam Jumat kadang sesasi pisan. Nggih. Noprasi lumayan noprasi afdol maca Quran. Ngono kuwi rasa dibundang bandingke ngono-ngono kuwi. Wis kok ana rengkek ngono niku. Aja gampang banding-banding ning. Quran yo sae maca selawat ngene iki yo kadang-kadang ha sapa selawatan apik Quran padahal dhek sing ngomong ngono ora ngerti maca Quran. Geseh ora usah dianu ngoten-ngoten niku. Paham maksud kula? Quran yo ngene yo yo ngono lho. Manakib Syekh Abdul Qadir Jailani bareng ngoten-ngoten niku. Monggo diwaca dhewe yo sae. Ngene yo kaya-kaya longko maca dhewe. Rizalallah. Perjanji sik mawon, manakibe mengke bagian lintu. Nang tenang nang. Maca nang dhewe nang. Mahalu kiam dhewe nang. Syukur ngajak anakmu, ngajak bojomu, lek bujang yo dhewe. Engko yo ngingkung-ngingkung dhewe. Ngingkung yo dipangan dhewe. Ngapunten ngajak saya nggih. Mboten asalkan jenengan longgar lho niku. Dilonggar-longgar nih. Syukur sak umur-umur nglampahi. Daripada belas. Won iki sifatnya mboten wajib, saestu niki mboten wajib, sae ngoten mawon. Napa intine muji-muji nabi kok. Mengke lek jenengan lampahi masyaallah, sapa ngerti lek sangke sudah masuk jenengan marroaka, marroa wajhaka. Yes. Saged mirsani wajah nabi melalui mimpi. Ana keterangan sapa wonge nate ngimpi ketemu nabi, dia berhak menjadi sahabat nabi. Allahumma shalli ala Muhammad. Sapa sing ora mareng ngoten niku? Sahabatku sak ndure Kanjeng Raden, Kanjeng Raden napa? Apa meneh? Profesor lurah nggone ning ngisor sahabat sak ngisore nabi. Sae nggih. Insyaallah nggih. Jadi ben karepku apa kowe kuwi le ben ora terjebak ning formalitas. Ni. Ngono ni. Wis nate prung katam dhewe ngono ni. Dereng padahal pimpinane niku jujur kira-kira gelem ora niku dhewe mumpung aku rene iki lho ni siap nggih bismillah nang
engko merasuk awakmu. Tenan iki Gusti. Kula tak lakoni berjanji ning ngarepe nabi tak katami ni. Wis. Mboten ngomong kosong kula, mboten jarkoni mengujar orang lakoni. Kula teng ngajemi nabi tak sengaja. Apa diulim lah. Mahalul kiam ya nabi salam. Maca aku nggowo berjanji ni. Ngajak apik lho aku ngajak apik lho iki. Kok lakoni alhamdulillah ora kok lakoni ora apa-apa, ora apa-apa. Ora dosa. Fair to kula? Fair nggih? Muharram. Ngarepe nabi maca berjanji. Panjenengan kados rembulan, panjenengan kados srengenge. Omongne teng ajenge nabi. Ora pisan pindho. Kerep lek ketika teng mriku niku tak usani. Ya maca Quran ya iya maca Quran. Alif lam mim dzalikal kitabul la raiba fi. Wong niku kadang-kadang ya sok ah gantian. Ngene ngoten to. Atirillahumma qabrahun karim. Ya arfin syadi. Artine atirillah niku harumkanlah kubur nabi. Atir harumkan. Ya Allah atirillah. Humma Allahumma ya Allah. Harumkan ya Allah. Atirillahumma qabra kuburena. Kan ngono maknane niku. Mergo jenengan ora mudeng mululap lulu to. Atirillahumma qabrahu bi arfin syadhim min salati wa taslim. Allahumma shalli ala. On pas. Aku oleh bonus 2 menit. Mung ngapunten kula mblenjani perjanjian niki kula cekapi semanten. Insyaallah kepanggih malih. Selawat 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 selawat. Ora menyinggon ngene-ngene kita, tapi ning ngomahe dhewe-dhewe sehingga rumah kita menjadi baiti jannati. Rumahku adalah surgaku. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina. Ya rabbal alamin. Wa ya mujibas sa'in. Amin amin amin. Bah Kusnan, kula suwun donga njenengan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.